tegese mati pasarane lho. Oh iya, ampun ngoten niku to ya. Yo nyambut gawe iki ana klerune wajar. Kok mangan iki mesti ya nek kecere. Heeh. Yo mangan. Aja mbok ngono kuwi. Diganti. Inje Pak Dalan. Dudu swanten kula niku. Oh, dudu tabiatmu ngono kuwi ya. Mboten lho niku kok mas penggih kok ya. Oh, penggih. Oh, bendina lek ngomong bahasane oh. Lah wong kuwi ngono ya. Nek gak yo apa aku apa? Ah iya. Lek guyu ngono Sing nyaran kuwi. Kuwi arep melu aku direwangi WA terus biyen Pak. Mbak aku dijawab, Bos. Ayo nembang sih. ya. Masterpiece. Elok, ciri khas. Masterpiece sak ngertiku kantune. Oh, wis betone kan lho. Oh iya nek One Piece ya iku ya. Iya, One Piece. Wah, kan tipis deh. Ayo. Terus-terusan deh, rutin aja deh. Wah, aku ki seneng banget lho Pak Mas Catur. Kalau Pak senengnya nyapa? Pui-pui iki jane sesuk ki tanggal abang ya. Oh, besok abang. Tanggal abang. Apa? Oh, iya. Tapi ki iki kan kamu bar Idul Adha. Oh iya, bar kurban. Kan kawin isu ngasih awan ngasih Capek ya. Kesel. Tapi ibu-ibu di sini pada nonton, Ah, guyub rukun. betul. Ya ampun aku seneng banget Seneng. nonton Andika jam ini ki wis jam 12:30. Ah iya, ibu-ibu mah ora patek kesel nduk mergo sing dikorbanke ucul siji. Iya. Oh. Ya sing Kuwi kok mau kecekel kok angel bele-beleane. Ya, capek ngono kok kok kadadon. Ayo